예.
lampering rata tanpantara prating sukuning harga eram tumi aling makwana srine dendeng saengga praja humyong kang pradangga pusekan prawadya Rata Gutaka tegese kreta gerbong siraping gerbong sisi ing bandeng segara wuwunge majupat rinengga manglar munga tegese garuda ingkang awake ula gulune pinaringan perwaja membat mentul kaya bisa nyaut kanca Baing kreta kayu cendana ingkang wis tuwa lurut bludru biru sinulam renda mas pinetha lunging gadung rumambak cendela kaca gedhah binuang rasane werdine kaca bening langse sutra jenar asempyok mutiara ingkang sak klungsu gedene dasar dandananing kreta dumadi saka wesi linuwe wesi pulasrani balitung mangangkang wesi kang mawa pamor roda ngarep tengen kayu gembuk apa ta kuwasane nek linungsur kena kanggo nyalini wilahan gambang roda ingkang sisih kiwa kayu jati ndanalaya teguh tawa tawi tawar mburi tengen kayuran dualas kuasane kena kanggo mbelok wong edan mburi kiwa kayu lotrok kena kanggo nglairke bayi yen angel jarane loro putih duwe angsar dhewe-dhewe sing siji angsare gampang nggo golek utangan jaran sijine angsare bisa nglalekke wong sing diutangi kusir wis mapan palungguhane dhewe-dhewe aran Ki Gedhe Randima nganggo beskap gaweane dhewe merga wong dandake ora dijupuk mlesat payuning kuda sacengkeng ora ngambah bantala Ngatlangening kalanya klar pandam sartinon oh Putra Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bono Margana Paman Pancatnyana kula wonten dawuh nggih sampun ceca bilih kula kabaringan Purbawasesa kalian Paman Prabu Jaka Pitana waduh inggih namung ingkang prayitna ngatos-atos nggih kula mboten wedi krek lampit brungkat kimpul gacah lar Singobaro
kalah. Ya. Ya. Tatan ngawruwi Katakan netan oh Ari jalan pandan matahari Saraswati sayang Himawan kunta kumba tan samar pamoring suksma sinuksma ya winayana sekti sinimpen lenging kabu pambukaning warana talen talen sangking layap liyeping aluyuh pindha pesating super lila legawa ing driya anggung denya paring tono ganjar saben dina kang bawa laksana ing
netepi pangandika Yang Sukmana dilinwih payungana jagat wirata. Putuku ngger putuku wong Jarot kaki Bratasena nganti gawe kaget. Praptanira titi mangsa iki padha winantu Basuki. Sena antuk pamujimu Matswapati kakekku lakuku manggih rahayu. Bektiku wae katura. Iya Sena. Tak tampa gawe bombonging rasa. Kulup Antarja lan sira Antasena prayogakna. Yang. Sadurunge aku njaluk pangapura manawa dina iki gawe kaget ing negara Wirata merga saka sowanku. Ing kenyatane tanpa paliwara. Ora liya kegawa saka jipek-bebeke ngrasaku nggonku kepengin ngudari reruwet. Ora liya sesambungan kahananing negara Pringgondani titi mangsa iki. Syukur mangayu bagya sekedhi jumurung najan to puniyang wis midhanget pawarta iki nanging malah katuju ngenu kepasang yoga lamun to sira kaki prapta ing Wirata. Kejaba titi mangsa iki aku lagi nandhang pepeteng merga lungane Gatot ingkang tanpa pepoyan. Kepareng aku matur ning nyatane kakek Matswapati ku ratu ning para ratu ingkang wenang netepake kang padha jumeneng nalindra ing saindenging bawana iki. Mula babakan reruwet ingkang mapan ana ing Pringgondani iki aku nyuwun dawuhmu. Ngene ya Werkudara. Waton kaprajan kuwi sejatine nyebutake yen to sing menang gumanti Natamono kudu Atmajendra ingkang mijil kakung. Mongko Gatotkaca kae anak Dewi Arimbi ingkang tegese turun Prabu Trembaka nanging mijil wanita. Anak Prabu Trembaka ingkang mijil kakung ya kuwi si Harimba. Arimba wis ora ana. Banjur Brajadenta lan Brajamusti nanging kekarone uga wis ora ana. Ingkang isih urip yaiku mung adimu Ipe ya kuwi si Brajawikalpa utawa si Prabakesa. Dadi upama jeneng ingsun iki lugu ngenggoni jejeking wewaton ingsun ora wani ngepiyakake Gatotkaca jalaran dheweke dudu taler lanang nanging taler wadon tegese ora duwe wewenang gumanti ratu. Ning gegandhan ingsun kelingan marang sumpah lan ucape kala Arimba nalika arep mbok untapake patine biyen yaiku dheweke masrahake keprabon kamukten Pringgondani marang adine wadon ya kuwi bojomu Arimbi. Mula dikepiye wae ingsun sarujuk lan ingsun gelem netepake. Mangancur lakune angin guntur agraning harga goro-goro kagiri-giri horeg bumi prakempito wah ngaturake gunging panuwun yen to mangkono teges ora kainan mbok menawa kodrating kahanan Gatot icih diparingi sugeng apalipurna bali urip. Wis tak gadang-gadang tetep nyekel pangwasa Pringgondani ngesuwi para kawula dasih. Iya. Mung ora gampang, Ken. Ora gampang piye? Merga sapa wae ingkang lungguh ana ing kursi keprabon Pringgondani luwih dhisik kudu entuk daya agung saka pukulan Sang Hyang Bathara Wisnu.
Mula sranane ora ana liya kejaba. Samangsa anakmu bali Yuwana lan sida lungguh dampar keprabon Pringgondani kudu cecunduk lan sesumping. Cangkok Kembang Wijaya Kusuma ya kuwi Kembang Wijaya Mulya, Nggih. Majapati kakekku piye Werkudara? Kaya wis trewaca dawuhmu. Malah babar pisan besok purnamaning candra iki. Yen to pancen anakku Gatot wis bali, mangsa bodho mulih lestari ning keprabon Pringgondane aku bakal gorek srana. Nyanglunging gadung malengkung lir kawersan Bindha Keswa. Bindha Keswa lukar. Wah. Antarja, kula wonten dawuh Kyai Antasena. Apa papi? Dulurmu godhang siji Gatot ilang. Kejaba kowe kudu goleki nganti sak ketemune. Ngrambu apa kabaran ngendi dununging Cangkok Wijaya Mulya. Yen ora bisa golek kuwi dudu anak Werkudara. Iki nek dawuh sak jejak nyet. Tekno ya ngono kuwi kon piye? Mestine kowe sing waskita ngeruh ngendi dununge. Ha? Aku dina iki agek ora waskita. Ngantuk aku. Kowe aja cengengesan, iki pakaryan sing abot. Ya abot. Kowe nuruta aku manut dalan pinggir kali iki ya, Kang.
Risang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana panuk semaning jajalanan kowe jarak perkara ambune Ketara Kurawa mlayu tekan lenging naga candhak tak nggo bengkat ndasmu. Edian. Kowe wong tuwa sing ora kena diajeni. Wiwit biyen mula mung tansah ngarah patine Pandhawa sak anake. Nyo tak seblake dadaku ora susah ngenteni Bratayuda. Iso ngrubuhke Antarja, cetha kowe pakdeku tenan. Wah, parat. Upama nyabrang kali tekan tengah, mbacut teles bali kebes. Podo-podo tak waneni bagus tenan. Awas. Woi. Ho. Woi. Wah. Halo kamu. Wah. Wah,